aja nganti kowe wani karo kuwi lho. Wis pancen kondang sinden malaikat tok kuwi. Ayo. Kuwi karo dhuwit ngiyip bae ora. Nitin. Kula nggih barikan ta, Pak? Iya bintang tamu saret larang dhewe kowe kok ora. Napa nggih mboten kula murah iso dicicil. Srahina bang srahina srengenge muncul sunar sumamburat cicit cuwit cicit cuwit rame swara
Semburato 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 Alhamdulillah. Iya, Mak. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring malimbaring kanikmatan, kamulyan, kesehatan lan uga barokah marang kabeh para warga masyarakat. Iya. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku ya, Mak. Prasasat kaya kejugrukan Wukir Sari keblabaran Samudra Maduna awake dhewe piniji sowan ana ing dalem kene. Ya, matur sembah nuwun. Ya, iki arep ngaturke apa dhisik? Tetep minangka tandha tresna bektiku marang Mbah Satim Suwargi, klangenane ya kuwi Caping Gunung. Ya, terus aku tak nyuwun pambiyantu sinden klangenane Mbah Satim ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Menembang dhisik. Menembang dhisik. Nah, men Bukesi cerita piye to mbiyen kok iso ditresnani di apa kuwi jenenge dadi klangenane Mbah Satim mbiyen ki piye? Ya, dihormati. Nganggo numpak sepur ning cakepane diganti kae, panas-panas mlaku ya. Ayo, Madiun. Mangga. Yo, diaturake. Dados. Ayo Bukesi. Tepuk tangan kok Bukesi Rahayu. Ayo. Mboten dikeploki mangke nesu ndan. Ayo. Nggih, intinipun nalika taun 97-98 kula dipun timbali kalih Suwargi Mbah Satim wonten ing Blitar nggih menika ingkang ramanipun Bapak Yus. Alhamdulillah Mbah Satim menika senadyan sepuh ning kelangenanipun gending-gending klasik kadosta Kutut Manggung lan Caping Gunung. Lah nalika semanten ingkang asta pedalangan inggih menika
Mbah Sukron Suwondo kula ugi didhawuhi, Pak Anom Surata kula ugi didhawuhi, Pak Dalang ya ampun ngantos ping pindho lho kula kalih Mbah Satim saking tresnane kalih kula. Mungkin waktu niku Mbah Satim ningali kula kok ngopo kok kudu enek sinden kesi. Mergo paling jaman semone akeh tok manis ngono lho, Pak. Manis tambahi kencing nih ati. Jahat-jahat. Kaya saiki aku ngrumangsani. Sampean iki lho kok iso ngelem karo awake dhewe ora isin ora. Ya ora apa-apa, buktine kan Mbah Satim Suwargi mbiyen kepranan lan kersa nimbali aku. Aku jane wis disangoni dhewe karo Mbah Satim. Ning Mbah Satim Suwargi mesa ora trima. Pokoke engko kesi mulih ning Solo tak tambahi dhewe. Sik, aja-aja sampean nyindir karo Pak Yus iki. Pripun? Lah Mbah Satim mbiyen wis sangoni neh kok aja-aja njaluk tambah kowe. Nggih, menawi Pak Yus kepranan nggih matur nuwun, Pak. Oh, pancen sinden kere ya pancen ora. Nggih. Terus piye? Nggih pramila menika kula napak tilas Simbah Suwargi Simbah Satim, matur nuwun sanget tasih dipun percaya kula kalih bojo kula Pak Yus. Ning kula suwun mboten namung teng Madiun tok, Pak. Mengke kangen-kangenan niki beto teng Dalem Blitar nggih Pak Yus nggih. Ayo. Yuk kancanan mbokmu. Kowe rasah omong ora apa-apa Yum ya. Nggih, Pak. Nuwun diwakili Bu Kesi. Wakili ya. Sir omong ora? Mboten. Mboten lho ya. Dikira ora meneh kebebasan ora. Hemat waktu mawon. Hemat waktu. Mergo aku karo Tuti diprotes terus ngono. Pripun? Aku Jarno elok omong Mas Jarno ae, aja kok protes. Iya ya, Tik. Lah iya. Nggih niku duwe lara omong kok, Pak. Lah kowe pengen ngomong malah ngomong ae ora. Lali. Oh nggih. Nggih. Ya bukan sih sing sepuh sih Bu Kesi. Ayo. Bar kuwi terus anake. Ayo. Mumpung ketemu balungan kandel-kandel. Ayo, yuk dijenglengne, Cok. Ayo. Kona Jan putra Pandhawa. Apa Rumi? Ayo, Nduk. Yen memajang among karo janor kuning iya. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing brengos-brengos dhewe. Biyen ngono kuwi kelanganane Mbah Satim. Iya, lek Pak Yus aja kok konokne aneh-aneh bruwi kapal kowe malah. Iya, Bu Kesi.
Ya terus. Panas. Raketok waduh iki bidadari dari Yogyakarta yang rawuh. Aduh. Aja nganti kowe wani karo kuwi lho. Wis pancen kondang sinden malaikat tok kuwi. Ayo. Kuwi karo dhuwit ngiyip ae ora. Tin. Kula nggih parian ta, Pak? Iya bintang tamu saret larang dhewe kowe kok ora. Napa nggih mboten kula murah iso dicicil kok, Pak, Mak. Sing ngomong sapa murah-murah Ya kan apa? DP dulu baru pelunasan gitu maksudnya. Alah, mungkur kok buka sikil ayo kancamu ngono dibelno, nyuwun sewu nyuwun DP-ne. Kowe ora percaya lho karo aku lho. Ora nek sinden njaluk DP liyane kowe iki. Itu tanda jadi, Pak. Jadi-jadian ngono piye ora. Wis sida parian ra. Lah ya tak kereng tak mboten. Mboten wantun. Nggih, Njeng Ratu Kidul. Ayo. Nah, ngono monggo-monggo Mbak Tatin. Aku ngelih Seduk. mergo urung mangan. Salah tekane bengi-bengi ora. Niki sampun wonten ning dereng kula maem. Ha iya. Kagem pinanganten kekalih. Mugi enggal angsal momongan. Nah, salah lagi kowe. Lah kok salah? Lho teman-teman kalih wis kagungan momongan kok enggal angsal lho. Lah aku kan nggak tahu. Lah nikah kan setahun kepungkur. Ya kan kamu nggak bicara sama gue. Itu tunggale tutik Pak iki. Iki bahaya iki susuwe ya. Siji tutik loro tatin. Angger sinden ngarepe T kok mesti hangker. Ayo. Baleni ra. Baleni ra. Nggih Ndara Wayu, baleni. Maksudnya yang lainnya. Hah? Maksudnya kata-kata berarti kalau sudah dapat momongan berarti ganti lagi atau enggak? Awakmu mah mundi? Omahku. Ngendi Aku to? Sentolo. Sentolo itu bahasa Indonesia barang ngopo? Ya kan Sentolo termasuk Indonesia. Ya toh, kereng toh. Podo-podo ngune rasa anu lho iki. Kita soulmate lho ya. Pak Yus mbok golek bintang tamu liyane, Pak. Pak. Dalang wit mau dikuyo-kuyo ae ora. Monggo Mbak Niki Tatin. mesake Mbak Kesine kok lho ling ngadeg jumeneng sampun ket wau menika ganti. Kajenge biasanya kula ngadeg suwi tinggal lunga karo dhewe. Lha ya Mbak Tatin ya, Arian ya. Arian dados. Ayo. Niki Mbak Eka ikut teget mawon nggih. Lah pakmu ngopo? Dongamu kleru kok. Oh iya. Mikir meneh iki. Ya kudu mikir, larang ora mikir. Ayo. Setunggal kalih. Malah hitung-hitungan apa Tatin? Iya ora apa-apa. Terus? Setunggal kalih mengko metu. Oh, metu aja-aja lho. Maksudnya nek sing do kulino beli-beli itu lho. Oh iya. Kagem pinanganten kekalih. Mugi rukun selalu. Allahumma amin. Ya. Yo, Bu Kesi. Panas udan aling-aling capek gunung. Yo, Om. Nadyan wadon sarta Swara suling masuk langgar tapi gunung. Langenane Pak Hari Wuryanto gimana? Iya. Tarik Bu Kesi. Alah, nong.
kasih. Seneng aku. Aku ngerti Bukesi joget iki suwenengku ramu. Ayo. Saya iso mengikuti anak muda. Oh, tenan. Anggere pokoke engko sing dadi apa jenenge? Rider apa? Leader Umi dhek kari ngetutne karo nglirik. Ayo. Wis apik mbiyen sik anyaran joget iki tangan tengen maju sing sikil tengen ya maju kok. Ayo. Dumpyo mandeg baleni ngono neh. Ayo.